saged nggula wentah pun tinang temanten kekalih punika sahingga anggenipun Baule Wisma saged rahayu wilujeng kalis rubeda nir ing sambikala senaosa ketawis sampun dewasa hanamung babakan anggenipun semah-semah utawinipun anggenipun brayat agung menika sanget kirang estu sahingga punika nggih bileta tinipun kalih wujudipun tali asih bilih ingkang ngasta tali asih kawula suwun badhe nyulihi panjenengan Bapak Setiawan ingkang badhe nampi tali asih ugi kawula suwun jumeneng sauntawis cumarak dumateng badan kawula kinen hanampi napa ingkang dados tali asih saking panjenenganipun Bapak Sutimin lan ugi kadang pisan saking tlatah Krambil kawula sumanggaken